Assalamualaikum, selamat pagi teman-teman semua. Ini baru kerja bubuti dulu ayam ya teman-teman, seperti ini. Pokoknya nguli bubuti ayam dulu, yang penting kita semangat. Nenek semangat kan oleh rezeki. Nah, seperti ini. Kerja pagiku bubuti ayam seperti ini. Iki yang nguli ya bola, yo gak wek kudu. Dadi iki yo gur nguli. Yo kontenku ki yo bubuti ayam, yo nyuting dalan ini. Pokoknya di sing cocok sih, iku nek sing cocok. Nek ketoke sing cocok ya bangsa nyuting dalan. Tapi yo aku yakin aku. Wis sing tak pilih sing cocok sing endi. Ngono lho. Iki sing rame sing endi. Mulai anak 3 pilihan. Syukur rame kabeh alhamdulillah. Nah bubuti ayam kan eneng terus ngene iki. Ben dino ki eneng terus. Masalahnya nguli tiap hari. Ini bersihke bulu-bulu sing kare sithik-sithik ngene iki dibersihke. Ono bola. Wis kerja apa wae iki jan aku gelem, sing penting ki entuk rezeki sing barokah ngono ya bola. Tapi saiki golek kerjaan kok ya rada angel. Saya rene kok saya angel golek kerjaan. Dodol ya saya angel. Apa ekonomi ini Indonesia iki lemah banget no rupiah ya. Semoga-moga ndang normal meh ekonomi ngene dhewe iki. Dadi nyambut gawe apa ben gampang. Golek duit ben mayar. Cara dodolan yo mayar kaya mbiyen sadurunge corona kae. Pokoke sakwene bar corona iki kok ekonomi angel banget ibu lho. Ngunamu kuno boyo. Boyo angel apa gampang ya. Dodol apa rumah saku kok yo angel. Daerahku kene yo kalau bola sing arep lemah ngono. Ini yo angel. Didol murah ya angel kok didol larang. Ngono paling penyebabnya apa aku yo ora ngerti. Iya bel, ngono ngono. Kanca-kanca sing ning media iki. Ya ning sing nang YouTube, ya sing nang Facebook, ya sing nang TikTok iki. Daerahmu kono iki ya. Angel apa ya gampang ekonomi, golek duit. Ya mungkin nek sing pegawe untuk gaji sasenan jatah ya penak ya. Ini nek pengusaha iki rada didol apa angel iki. Rong stabil. Nek pengusaha nah kaya sing wis entuk gaji ya ora angel mungkin tiap bulan entuk gaji. Pokoknya disyukuri wae. Wong wis dibagi di rezekine. Ya sing kuli ya sing nguli ngene iki, sing dadi kerjane penak ya penak. Intine semangat. Nek ora semangat kan kurang apik. Hasil lokah ya kurang sithik sansaya kurang. Ayes dilakoni wae. Dilakoni wae. Yo sapa sing malu pendakian hari Kamis besok pendakian di Gunung Lawu lewat Semok, lewat Candi Cetha. Besok
hari Kamis pagi berangkat olahraga pendakian di Gunung Lawu. Hari Kamis bolo, besok, Kamis besok itu. Yang mau ikut, monggo. Kita sama-sama, ya ada temennya. Ini tapi cuacanya ya terangan paling ya nandur adem banget berarti nek ranggo kembel semua kan dakian. Jadi bulu-bulu sing cek kelet saide iki digua ini bulu. Gua ini. Sing bulu gede-gede wis entek sing lembut-lembut sing tersisa. Sing tersisa. Kejane ayam wis rada murah bolo. Nek ya didel angel. Murah ya angel kok bolo jemeh larang. Tenan iki. Daging ayam iki sakjane wis regane medun. Tapi didel ya ngel. Apa memang faktore iki duwite rada ndelik ngono ya. Apa duwite padha ndelik aku ya nggumun aku. Duwite ndelik. Pokoknya semangat nyambut gawe ben rezeki kena nggih tuku beras nggih tuku sembarang intine semangat bekerja. Oke.